Allah saja. Iya. Jadi kalau saya memilih Tuhan yang benar berarti yang main akal. Nanti kan si akal itu. Iya kan. Tapi di dalam kebenaran gue, saya tidak boleh merelakan kebenaran yang salah, tapi yang tahu kebenaran itu hanya Allah saja. Iya. Ini maksudnya gini. Lah enak bener ambek salah kan. Yo enake akal ambek ati nawe dhewe iso ngomongane kaya ngono. Ya kalau ngomongin lek aku sih memberi gimana salah, tapi saya sudah maksudnya itu enggak memiliki benar salah karena kebenaran itu hanya milik Allah saja. Jadi saya tuh lepas dari benar salah. Jadi semua itu yang menilai hanya Gusti tok. Ya katon jenengan merasa sing nyelek Gusti tok iki lho sing merasa benar. Masih tak lepas nih bahwa aku ki wis gak enek benar salah. Ya lek tak bahasakan ngono lho Pak. Iki ngono. Lah lek ora tak omong nek iku ngajak geger neh kok piye? Lah tak bahasane ngono ngomong piye lha aku menung omong ku piye terusan. Kok aku. Iya iya. Siapa nih? Boy gitu. Ya lanjut. Lah kayak lemes nih wong. Iya mulai nih. Mulai ini. Ya kan ya dari awal itu sudah miliknya sana. Sudah haknya sana kan gitu. Ya cuma dia sing ngaku-ngaku lho, Pak. Ada ngaku-ngaku bener, duweni bener. Apalagi sudah saya lepaskan ya bahwa saya tahu bahwa kebenaran itu hanya milik dia. Iya. Kowe tak bahasakan kan ngono. Lah zaman kawan awak cek merasa lah ning ngono kuwi beral benar salah mesti tak lepas nih nek ngene iki, tak kubur ning ngene iki. Nggih. Ya, tapi memang saya omong ngono kuwi bahwa kebenaran itu yang punya kebenaran itu hanya dia ning ngono tok. Nggih, leres, Pak. Baik pulang ke. Gue suci orang dia. Wah, mantap. Ya kadang kan pemiliknya sana kita nggak punya ya enggak, cuma ejek ngeyel kan maling ngawet. Dasarnya gimana? Kembali lagi ke ahli tahasa seperti itu. Lepas itu, diam. Ilmu-ilmu itu semua dilepas. Ya karena apa? Kadang ilmu-ilmu sing kaya ngono iku nyrimpet-nyrimpet lakune. Malah nyrimpet. Sing ndadekne bingunge. Ndadekne iki mang perbedaane. Kowe iki bener iki mang salah, kan malah ngono. Iki bengkong, iki lurus. Nah, mesti dilepas kabeh kaya ngendikane Pak Amin piye dikubur kabeh. Darane lurus gene, darane bengkong rene. Darane bener gene, darane salah gene. Karena semua apapun yang ubah yang kita banding itu kan belum kebenaran yang absolut Pak. Iya. Karena kan yang namanya tafsir kan masih sudut pandang menurut saya. Betul. Macam apapun yang kono kan termasuk riwayat-riwayat yang tertulis neng kitab-kitab neng kono kita itu kan belum kebenaran. Belum. Itu kan masih berita. Masih cerita. Nah, kadang kan selama ini kita diajak cuma terombang-ambing di cerita-cerita aja. Di kisah-kisah seperti itu. Sehingga kapan kita masuk ke dalam cerita itu loh, kapan? Atau bagaimana kita bisa masuk ke dalam cerita itu? Ya wes mbok tak grindo ora masuk piye kan ibu kan. Di grindo. Sehingga uniknya ulama dulu kan seperti itu. Apa? Ini ditulis jejak-jejak ini.
Diparel iki emang gak ditulis. Ya kene pengikutnya to, Nggo. Oke nek. Sehingga tulisan-tulisan kan gawe bukti. Oh, iki pernah mlaku kayak ngene. Iki bukti kabeh. Cuma kan iki sing kalau sudah ke final kenapa enggak ditulis? Cuma itu. Yang dibicarakan hati dengan akal habluminallah seperti ini seperti ini. Padahal pada hakikatnya lo nggak bisa dibicarakan. Kenapa kok masih bisa dibicarakan? Paling iki wis genek kata-katane. Kalimat genek, suara yo renek, ya kan ngono. Sing nek sekabehan iki mang wis dikubur ning kono. Bener salah dikubur. Keakuan dikubur. Rasa-rasa dikubur. Sehingga ning ati iki mang kosong puna. Atau katakanlah pun fana awake dhewe. Fana iki lebur. Pikirane yo fana, atine yo fana. Mas kabehane fana temen iki wau, wis gak enak iki mang pengaduan-pengaduan iki enak. Oh iki bener yo gak enak. Iki salah yo rene. Sing kono adi gak mburu tujuan meneh. Kita sudah nggak ada tujuan ke situ, nggak ada. Awak iki mang mlaku ben apik ya ora. Ben dilembong ya ora. Ben disenani wong ya ora. Kan ngono. Lah sing kono adike mlaku wis gene urusannya ambek liyane kene. Gene sangkut paute ambek wong liya ya rene. Lah krono kabeh wis dilepas. Kabeh iki mang wis dilucuti ning awake iki mang. Syariat, tarekat, hakikat, marifat dilucuti kabeh, sudah enggak ada. Ilmu sudah enggak ada nah. Tapi di situ ya panggah iki ya aktivitas, gak meneng. Lah nek iki mang kayak teori-teori hilang semua, nek mang kosong bukan iki mang meneng ini enggak. Sing meneng iki lho, kekosongan iki mang. Sehingga melakukan wis gene pemberontakan meneh. Mlakune nekune wis gak dalindi ngoten. Wis gak ragu-ragune. Wong dalil iki dalan endi? Wis mlakune kono golek dalan meneh. Nek iki wis lepas sangka ana ing syariat tarekat hakikat makrifat. Iki lho berarti ngono adik mang dhewe. Jarane makrifat yo ora, dalane hakikat yo ora, dalane syariat yo ora.
Kan yang ngono. Wong balane kan sakabehane iki ya secara bahasa, secara istilah. Ya memang ya iku diperlukan. Tapi yo aja mandek ning bahasane tok awake dhewe. Aja mandek ning istilah tok. Adike aja mandek ning perumpamaan tok. Alam donya saya sini yo kabeh perumpamaan kok iku. Yo kadang adi mandek nek ngono. Terbelenggu nek ngono. Ya padahal perumpamaan nek kono iki nuntun atau ngiring awake dhewe tumuju ana ing Allah. Oga ning perumpamaane enggak, ning Allah ke titiknya itu. Ya kok ada gimang mandek ning perumpamaan. Oke, perumpamaan nih. Sehingga temen iki napa disalahne kabeh. Paham nggone iki ning utek awake dhewe salahne. Pengertian salahne. Kenapa ada ki bangku jejak ae? Jejak awake dhewe iki ndi? Dadi mlaku wae. Mlakune nek kono aja gawe jejake wong meneh. Gawe jejake dhewe. Nek kono wis gak enak sing dunggul-dunggulne gak enak. Dipamer-pamernya gak enak. Maksud pamer iki pripun? Contoh, oh aku paham ning makrifat. Aku paham ning hakikat. Iku pamer iku. Hakikat seperti ini, makrifat seperti ini. Itu kan teori. Sehingga makrifat sendiri kan masih penafsiran juga. Namanya kan dinamai makrifat atau hakikat. Ya supaya kan kita ke titiknya itu. Ya ke titik itu nanti apa? Bukan sebuah kalimat yo itu kata-kata itu darani penak yora. Nek kono iki dari paham yora, dari ngerti yora, dari roh yora. Ngoten niku. Darani rasa yo itu. Itu ya. Dinapa mlakune adik mang jek petuk, mbuh petuk apa wae. Petuk panggonan sing gurung pernah iki ning kono, singgah ning kono. Petuk perkara sing belum pernah iki emang dipethuki sing kaya ngono. Mbah alam iki alam enek warna satu warna, dua warna, tiga warna. Nah iki jeneng awake dhewe nek emang. Dinamo dipendhok warna abang, warna hijau, warna biru, warna putih. Iki kan pelambang sangka nafsune awake dhewe sih.
Jadi adik iki jek mubeng-mubeng ning pikiran awake dhewe. Awake iki jek mubeng-mubeng ning imajinasi dhewe. Adik iki masih jalan-jalan di halusinasi awake dhewe. Adik jek jalan-jalan ning karepe dhewe. Kan ngaten. Sehingga petok sing kaya ngono diarani iki apa salah nggih mboten. Wis sak sirmu nek ngarani. Ngarani ambek jeneng apa lho ya monggo. Kula pun kepanggih Gusti Allah. Oh nggih. Pun kula pun jagungan kali Gusti Allah. Oh nggih lho. Ngoten. Apa salah ngomong-ngomong ngono? Nggih mboten. Cuma adikin ndelok oh orang ini masih menafsirkan Allah seperti ini. Yo kan ngoten ta. Allah seperti cahaya. Kan malah ngoten. Allah iki bertempat seperti ini. Kan malah ngoten. Terus Allah iki mah bisa bicara dengan kita. Nah, ini kan juga perjalanannya mereka dengan penafsiran, meskipun dengan sukmone awet dewi. Jadi wong padha apa nek ngono, yo ora salah memang seperti itu. Sehingga nek ngono padha iku mengtimbul keyakinan-keyakinan. Yo padahal nek ngono sudah enggak ada keyakinan. Sudah enggak ada. Ya karena apa? Nah, kembali lagi ke ono ing sifat apa zat, ono ing sifati afali, ono ing asmoni. Nek perkara papat iki mang wis di pendem ning kono, garek sirih tok. Lah sirih iki mang jenenge apa? Enggak ada itu. Lah wujudnya apa? Enggak ada. Karena wis dipendem niki mang. Sehingga ini gak enak kabeh perkara kaya. Nah, kebanyakan iki berhenti ning zat. Berhentinya di sini. Nah, zat sendiri ini kan banyak penafsiran juga. Sehingga zat seperti ini kan suatu perwujudan juga. Berhenti di sini. Nah iki ya adik iki sembayang nih, karena adik iki mau nek iki ciptane apa? Oke apa? Oh Gusti Allah ngene, monggo Gusti Allah ngene, ya monggo. Aku jagongan oh monggo. Aku jagongan ning aras monggo paling ngono. Aku jagongan ning jero bumi, ya monggo. Jadi kan angen-angen awet dewi. Kalau kita sudah kembali ke sirni ini, nggak ada kata-kata sudah nggak ada, kalimat sudah nggak ada, perwujudan pokoknya sudah nggak ada. Nggak ada semua itu. Ini wis gene piye? Diarani apa? Ya ora iso ngarani ora enek. Kono gurung wujud zate gurung diwujudne. Gurung dimunculne. Enake aran. Engko zat iki muncul. Engko enek aran. Enek jeneng.
Sehingga ana ing kalimat apa ana sifate 20 qiyamuhu binafsi. Gusti Allah niki wau jumeneng kelawan zate dhewe. Kan ning jumeneng ngene kan. Sing jumeneng sapa? Gusti Allah kiambak kan kalimat kan. Nek kaya ati nafsi ini juga bingung nih ya kalimat ini. Iya ya. Nah, iki mang diakali, gak temu-temu kok. Sudah timbul penafsiran yang menyerupai padahal bukan. Sehingga nadiki mang mlebu ning sifat 20 sing ngoten niku, berarti pahame ning kono kok. Mos kabehane dinggenani nek kono dijelasne nek kono. Duduk rasa. Duduk wujud sing kenek mau delok, duduk wujud sing kenek mau rasakne, mau demek. Duduk wujud sing kenek mau rungokne, duduk iku. Duduk wujud jenek kenek mau arani, duduk. Lah karena apa? Temriko Allah wujud kita bako. Lah bakoke nek kene kan tetep nek kene iki piye? Nek enek wong sing iso ngarani bakoke Gusti Allah, oh bakoke Gusti iki mang iki, berarti bisa berubah. Oh bakoke Gusti iki mang sinar abang, berarti ana sing putih, ana sing ijo. Lah maling ngono. Gak bakok meneh. Sehingga sanggo bakoke Gusti Allah tek iki lho, akal gak sing nemokne. Sanggo bakoke tok iki. Ya kenapa? Ngonek muncul jenenge makhluk maling ngono. Ati ki iso ngarani jenenge makhluk. Nah, temen niku wau kan jenenge ayat iki gawe tetenger. Sekabehane alam donya sak isin ku ayate Gusti Allah. Anane enek asma digawe tenger. Lho cuma namung ngoten. Anek-anek sifat digawe tenger ana af'al digawe tenger. Iki tenger sedaya niku. Lha kok saged? Nyatane awak dhewe jenenge sapa? Habib. Endi Habib? Paling ngono. Lah iku sing mau diuting mripate, sing mau demek tangane jare Habib endi lho paling ngono. Nah, nama iki mewakili sekabehane wujud sing ning awake dhewe lahir utawa batin. Ning kene ana jenenge akal, ana jenenge ati, ana jenenge sukma. Ana jenenge ego, ana jenenge roh. Dan nama Habib
Iki memakili sekabehane. Wale ngono. Gak kena celok siji-siji gak kena. Mau duding siji gak kena. Ki lho Gusti Allah lak dodomu, wale ngono. Lan ndi awakmu? Iki lho tenger iki nek asmane iki. Diting gak kena. Lah kono adike mang roh kepadang sing koyo ngono. Wah. Ampuh awake dhewe. Kabeh iki mang tetenger. Wong kadang adike mang muja tengere sing koyo ngono. Iki asmane Habib, sing duwe asma iki mang sapa lho, kemaling. Sing duwe asma sekabehane wujud jeneng kene. Lah niku. Ya balekne neng alam donya saene. Sing duwe asma Allah iki sinten? Alam donya saisine iki lho. Sing duwe asma. Jadi duduk individu bukan. Semua. Lha nyatane kaya dene klambine awake dhewe. Jakete adiki keri nek kono jakete sapa? Lho maling. Padahal wonge gak enek. Berarti wis duwe jeneng pisan jaket iki mang. Iki mobil sapa diparkir nek kene? Lah duwe jeneng, ya kan? Lah meskipun gawangan iki kan. Kayak mobil iki wis enek mereke dhewe-dhewe kan. Panggah pemilik iki mang katut. Sing terutama apa? Pemiliknya. Dan ing tauhid nggih ngoten. Meskipun iki beda makhluk gaweane kelompok-kelompok beda kan. Sekabehane Allah lho niku. Wis kene bedane nek. Kayak makhluk iki gawe label dhewe-dhewe sing kono. Panggah Allah iki yang punya. Dan aku aja terkecoh karo cerita wae dhewe. Gawe yo cerita dhewe. Sing ku mlakune gak ngambang meneh. Mlakune ate gak tembung jari meneh. Gak tembung jari. Jarane iki ngene, jarane iki ngene, jarane gak.
Lah sing kono kenapa? Andike bener-bener syahadat dhewe. Delok di menyaksikan sendiri. Sehingga sekabehane wujud nek kene iki menyaksikan, ora cuma krungu tok, ora cuma roh tok. Sekabehane wujud ning awake iki menyaksikan. Nah, penyaksian memiliki bukan suatu kata-kata, bukan. Duduk ucapan ning lesane ya duduk pangrungune ning kupinge ya duduk pandelenge ning mripate duduk. Duduk iki nrimone akal, mantepe ati, bukan. Jadi nyekseni beda neng kok. Ya karena apa? Nek kula njenengan ponten pesaksian temliku wau. Iki lho, gak iso bocor. Gak iso bocor. Saking rapete nek iki mang Gusti Allah iki mang nglindungi utawa supaya apa perkara iki mang gak metu piye. Sehingga nggak bisa dengan kata-kata, nggak bisa dengan perasaan juga nggak bisa. Tapi ada yang aku nopo nyeksen, ya, gitu. Karena kene wis gak kena diduplikat dengan orang lain, nggak bisa itu. Lah, kok bisa seperti apa? Kita ambil contoh Isra Mi'rajnya Kanjeng Nabi. Kebanyakan yang ditiru perjalanannya petuk iki. Ini belum menyaksikan, belum. Belum. Cuma perjalanan tok, petuk iki. Ya kan enggak? Sampai di situ apa? Malaikat sendiri sudah enggak mampu. Sehingga di situ apa? Allah dengan Nabi aja. Ini penyaksian langsung. Ki saking rapete rahasia iki mah gak iso dibongkar piye bongkar. Iki sing gak kena ditiru, gak kena. Nek petuk-petuk iki bisa ditiru ya. Kaya cipta rasa karsane adik yang bisa menciptakan ini bisa. Tapi kalau yang ini itu nggak bisa. Ya kenapa? Nanti di sini bukan kata-kata, bukan dialog. Ana ing kaya lesan-lesan sing kaya ngene, itu mana? Sehingga nanti kan bahasanya juga lain. Ya pikiran nggak nyampe itu. Piye? Ambek bahasa apa palingan? Itulah sirine Gusti Allah. Nek kaya adik kan kaya dene sir, zat, sifat, af'al, asma iki kan ondo.
Ondo menuju ono ing sirnya ini. Iki ondo. Setelah awake iki mengawari ono ing asmane terus bareng ngono iki meng apa? Aja asmane tok. Iki sifate engko mang piye? Warna afale sing ndi? Warna ono ing zate. Kan iki ondo apa iki? Ondo menuju ke sini. Ana ing sirnya ini. Ana ing rahasiane iki. Dadi wis nek kene adi gak nganggo sifat awet dhewe ya ora, gak nganggo ning pikirane ya ora gawe ning rasane ati ya ora gawe ragane awet dhewe ya ora. Kaya dadi adi kan iki kan. Wis gak gawe iki pisan. Lho, balik ini. Sehingga wis dipendem kabeh. Pendem kabeh. Ya konjengan balik ning sirnya nek wis dipendem kabeh nek kene wis gak iso apa-apa ya iki mang diarani obah ya ora diarani meneng ya ora ngate gak ora arane iki. Jadi apa adik iki mang dinggone nek kono ditarik ngono nek kono ya. Bukan keinginan bukan. Itu kepinginan adik iki mang duduk. Sehingga kalau jenengan ketarik kan. Ketarik nek kan. Nek kene ya duduk merasa ketarik ya ora. Merasa ditarik ya ora. Kurang mesti dideleni kabeh rasa-rasa ning kene dideleni kabeh. Cipta rasa karasa awake dhewe diselehne, disemelehne. Selehne. Apa iki sing sejati kan maling ngono. Iki kan ya kalimat to, Pak. Oh kula mantap sing ngoten niku. Ndi sejati kan. Ini mbune rasa marani kok. Mantep. Teng ning atine. Mantep tenan. Niku jeneng rasa neng, Mbak ning rasa niku. Dan nek kene ati gak balik ning rasane ati iki enggak. Sumber utama, paling ngono. Kita kembali ke sumber utama. Sehingga digambarne kan. Digambari ana ing Nabi Khidiri. Digambarne. Nek sampean pengen kepanggih Nabi Khidir mlaku ning banyu, tegese galeng banyune enggak. Lah mlakune piye? Kok nglawan arus. Lah, kane ngono. Kok gak miline ditute ning ngene laut nggo, malekane ngono. Iki gak dilawan. Karena apa? Ini mencari sumber utama. Mencari sumber utamanya. Lah kaya dene awake iki bebinau sing ngoten iki mau belajar sing ngoten iki pripun? Bukan masa depan enggak. Masa yang pernah kita lalui. Loh. Zaman yang pernah kita lalui, zaman yang pernah kita di situ. Ke belakang gitu. Sehingga ditunjukkan asal usulnya itu. Kan kepikiran kita ke belakang terus. Belakang. Sampai di mana itu?
Tinggal apa lho? Sekabehane sing nyiptakne Gusti Allah lho. Kan kita belakang. Sebelum kita ada kan ini sudah ada lagi. Terus ada ki mah diciptakan. Barang ngono ada ki pengertian balik ning sing nyiptakne neh. Lho kan ngono. Balik sing nyiptakne neh. Sehingga ana ing adate wong Jawa iki mang apa? Awet iki mang nguri-nguri ana ing leluhure awet dhewe lho iki lho. Kenapa sumbere awet kok kono? Kaya dene wong tuane awet dhewe, mbae awet dhewe. Ayo kan itu sumber iki lho. Kita kembali ke situ. Tanpa mereka kita nggak ada. Tanpa mereka. Sehingga nek piye aja dilalekne. Ana ing leluhur-leluhur sing ngoten, aja nganti dilalekne. Terus kembali ke tauhid kan. Awakmu aja lali. Sing ngobani awakmu lha Gusti Allah lho ngono lho. Jadi kembali ke hukum asal. Asal mulai gimana? Kaya dene ana ing luhure awet dhewe. Nek adik mang kelingan kembali ke leluhur, timbul suatu penghormatan nang luhure awet dhewe. Donga iki mang wujud sangka hormate awet dhewe nang leluhur. Mbok iki mang diwujudne sedekah sing kaya ngono nglumpukne wong-wong. Iki wujud. Iki mang rasa terima kasih awet dhewe ambek leluhur awet dhewe. Sehingga apa nek kono dieling-eling terus, dieling terus. Sampai neng tiba neng anake dieling-eling neh. Dadi iki lho awakmu kok ini asale kan. Mbahmu iki. Itu. Kembali ke asalnya itu. Nah, roh sendiri seperti itu. Sebelum rogo niki memang terbuat atau dibuat seperti ini, roh sudah ada. Roh iki mang mampir ning rogone awake bareng metune. Lha iki wujude roh ne. Pak Amin. Pun monggo dirokokin Pak Amin. Mana diwasi koreke. Enek gak rokoke? Lho rokoke. Enggak Pak Amin. Monggo gorengan